Nggih. Dilah ndure. Nah. Surang memburi. Nah, kuncinya dibuka niku. Ndek bopong, Mas. Wah, roso temenan ya. Anding. Tiba apa malah. Nggih. Dewi kanane dereng anu kok, Mas. Mas niki sampun kula anter kira pun ditampi mbae wedok. Niki nyaman kira, Mbah? Nggih. Matur suwun nggih, Mas, sampun gunake layanane